kanggo sifat badan alus sapa. Kowe ngerti karo aku? Ora ngerti apa dudu aku. Ratu Ngalengka Dasamuka kowe sapa? Bambang Sintawaka. Mula ibu nandang yo dimerga saka panggodamu kowe kena tak eman semingki raja dadi pepetenging praja Pancawati. Ora lega atiku nek ora bisa mboyong Sinta kuwi bojoku. Kowe kelakon mboyong ibu Sinta yen bisa mateni Bambang Sintawaka. Lobrok! Waduh! Anda masih bersama channel Seni Budaya. Terus pundinggir kok lajeng solah bawanipun ketinggal. Kadosane semedine piye pribadi menapa penjaripun Angger Sintawaka kenging panggudaning lelembat. Ngaturaken kawuningan estonipun ingkang amurwani ibu nandang yodi mboten wonten malih kejawen namung yatmanipun Prabu Dasamuka. Ong bawono lan. Lajeng des pundi nggir? Inggih mongko kula mboten mangertos. Kerso lajeng dipun sampurnaken babar pisan. Menawi miturut saking wawasan kula saged ngrampungi damel mboten wonten malih kejawi namung kengabdi pun Senggono. Samulang antawis didhasi nambet kula triparing dawuh pribadi. Anoman kula Dasamuka undurna. Aduh, kula mboten mangertos. Yen kowe pancen ora mangerti enggal mrene ya peningalmu tak sipate nganggo epek-epek kuwi. Presanana tengahing alun-alun. Keparat ora patut ora semingkir ngati-ati. Bayanipun ingkang ibu dawah sami-sami ibu wis bisa wiloyo jati temahan wiloyo diajeng sampun sinuwun lega rasaning pamikir Sidoar tak kumpulke para riwanda tak kon seneng-seneng banjur melu mangayu bagio marang sugenge pertimbang aku inggi Angger Sintawaka kula gandeng kang ibu sampun saged wilaya jati panjenengan badhe mundhut menapa kula aturi ngendika kula sagah minangkani sampun malih ngemungaken donya brana mboyi panjenengan badhe kepengin jumeneng nata wonten Pancawati kula aturi lenggahi negari Pancawati kula tak trimah dongkol kemawon maturi Kanjeng Rama Tuwin ibu mboten bingah kang putra nampi ganjaran. Estunipun kula mboten badhe nyuwun menapa-menapa. Kejawi namung penuwun kula Rama Tuwin ibu kersa ngaken putra dhateng kula lair terus ing batos kemawon.
lan sak wanci-wanci kula sowan sampun ngantos dipun tambuhi. Wah, kasinggihan sanget ing atase satriya kok kaya mengkono luhuring bebuden diajeng. Inggih. Kula semanten ugi nggingkir matur sewu sembah nuwun keparenga kula ajengaken bilih panjenengan kaya yoga kula. Inggih. Kula nderek syukur mangayu. Bejo dene panjenenganipun angger saged milayaken Kakang Bu. Inggih. Kula semanten ugi nderek mangayu bagya. Panjenengan saged ndamel bingah penggalih dalem Koko Prabu. Inggih. Kejawi saking menika kepareng kula badhe nglajengaken bangunaken topo. Namung kemawon kula kepareng nyuwun ngampil kagunganipun Riwanda badhe kula anggih kanthi lampah kula. Sampun kula trimbeta sak cekapipun. Menapa sedasa menapa kalih dasa yen wonten kula trimbeta sedaya. Cekap ingkang abdi anuman kemawon sageta minangka dados kanthi lampah kula. Prayogi kula aturi ngendikane piyambak. Nyuwun pangestu diwaji ngatos-atos. Kula nyuwun pangestu ibu. Oh inggih ngatos-atos. Angger Sintawaka Raden Lesmana Twin Raden Wibisana kula nyuwun pamit. Ih ngatos-atos nggih. Ngatos-atos nggih. Dimas Lesmana kula sakpungkure Yogaku Bambang Sintawaka kabeh para wadyabala dikumpulake bakal ndak parngake suka parisuka. Padang waning giri kudo marang Gusti Kurtian Wersinto ayo manutuh gandeng siramu ya po munyuk bungkrang bangkrang ora patut canda sapi perbatan dadi lebu kuadamu hojom waduh mati aku mati ya yen ngaduta sing balung lut ing kulit aku ra memeng mungsuh karo anuman ing bareng beker merinding kabeh awakku waduh mati aku mati aku kalingan rikala jaman ngobong negara ngalengka dirujut wah ora patut dewa ora adil ora adil gumunku kethek wis tuwek ora modar modar ayo dosa muka mandeko ora gelem bali ngono iso mawono bilaih dene wah tak bali kan aku trimo tobat kok aja nggodha karo aku trimo kalah Anuman mati aku ayo sambato dosa muka waduh mati aku mbeker kok ngono kok ya untune dora kontal gumun waduh mati aku kok aja nggodha aku aja nggodha aja nggodha lagi ini gunung so
semono bentet sak rambut kok dadi dosem kok bisa metu. Tak pantek wesi sembojo bisa metu aku nyembah delamaamu. Man pratanda seta cucarawon kapimendo sanggono tanu prawoto kepiye anuman ih pangestunipun Raden Sintawaka sampun saged kula sirnaken wangsul dhateng ngerti Sumawana pun saged Wilaya Jati Ndara Sinta. Ndara Sintawaka wis nolo garing syukur pancen sing godho dosa muka ta ora tenan. Ning saniki dosa muka pun bali. Wis bagong. Ah, syukur ayem aku. Kok ndak godho ndekku bareng kok. Dosa muka ki wong gladak e. Godhok ya ming Sinta tok kok njuk mayek-mayek ora. Ya ngono kok ra gumantung sing digodhok. Ah iya kok. Wis bali nang Gunung Sumawiyana sampun. Syukur. Kon mule manuh ndak ang. Nanging dina iki kowe tak suwun supaya banjur mbantu nggonku tapa. Ih, nderek. Badhe tindak dateng pundi lan topo wonten wono pundi kula dherekaken. Iya. Petro, nun. Kowe tak kandhani. Wonten apa? Aku seneng bojone Janaka. Kowe tak kongkon suwana ing Madukara bojone Janaka jaluken. Wah, jenenge ya golek perkara nek kok ngono kuwi. Mbok liyane nika mawon ora sing megan. Kowe ngerti ora karepku. Nggih. Autawa meneh wong pancen sampeyan iku janjane mono ora duduk. Nah, almuni piye kowe? Ah, buka wadi kowe. Bagong iki senengane cok buka wadi ngono kuwi lho. Wis mangkat to, nggih. Yen pancen diparingke gawanen mrene, yen ora diparingke negara Madukara obrak-abriken ning ora kena kowe gepok Janaka. Ah nggih kok le. Ora kowe ya, Gong? Ya. Kok kesusu-susu. Niki mangke nek diparingke digawa nek boten diparingke dobrak-abrik mengkono. Ayo mangkat to, mangkat. Manungsan.
Jan sampun kundur. Oh inggih, Nger. Kula keparenga nyuwun prisa lajeng kados pundi diajeng Wara Sembadra. Dos pundi Rama Sembadra sampun pejah menapa dereng? Angger Janaka kula, panjenengan wiwit menika sampun boten kenging ngajeng-ajeng teng rayipun Sembadra. Awit Sembadra sampun kula pejahi. Abimanyu sampun kula pejahi. Inggih. Sajae getun wangune panjenengan. Ora. Abimanyu pejah mboten napa-napa benjingan panjenengan kagungan putra kan kula rak luweh minulya lan luweh apik tinimbang Abimanyu. Talon dadi wijining ratu. Iya. Menawi panjenengan getun kan Kakang Mbok Wara Sembadra. Ayu pundi kula kan Sembadra? Rayu ayu kowe. Wis lenggah kene ora bakal pun Kakang getun sakpatine Sembadra. Syukur. Nyan terima kula lados si piyambak. Iya. Nah, wis arem-armono bojomu ya, Nggir. Inggih, Rama. Lajeng ponokawan kula sampun sami kesah. Boten perlu penjaya ngajeng-ngajeng dumateng ponokawan. Iya sampun boten dados menapa. Cinarito econg ya sampe imbal wacana kocapo pisana kira kantong bolong tuin kira bagong. Kowe ngarep mburi gong. Aku tak mburi wae aku. Kowe ngarep ya. Kae Ndoro Janaka lenggah lakae bojone kae. Oh, kae sing wedok. Sing lanang wis semono. Karang alam iki werna-werna. Amit-amit kula sowan. Pasiban Kasatrian Madukara. Iki kaya Petro. Nggih. Jagat-jagat wong ponokawan teko kok bengak-bengok kaya ngono. Pun gak diparingi dhuwit men gak do lunga. Gak diparingi nyeket-nyeket. Men gak do lunga. Wong elek-elek ngono kok do ndene ngono. Wah, pancen kemayu tenan nek agek kanggep ya. Di senana anggil serakan gep si surah melu aku uang gak werna-werna onopo Petro melayu-melayu keparung matur Ndoro Janaka sowan kula ing pisan ngaturaken pabekti dungkat kaping kalih dipunutus Ndoro kula Bambang Sintawaka. Sintawaka kuwi satriya ngendi mboten gadah papan lan panggenan anggen kula manggih teng tengah ngalas. Ngriku Ndoro lajeng utusan dateng kula kinen ngadhep wonten ngabyantara. Ing wasipun kula sepados ngebon ben injing sawah sonten ingkang kula lamar sri kagunganipun jeplak langgung jati manggung pepingitan. Senes. Iya, mboten wonten malih kejawen namung. Menapa menika wau? Lajeng ninggon anu. Wis ora isa, Gong. Semelangkune njuk muring-muring. Wah. Yang rewel noh tak ngomong dhewe matur kira saku kancing kok waton tepat wes Gandeng Petro anggenipun matur mboten saged jelas kula ingkang badhe matur. Iya kisah lebetipun kula matur nek wonten luput kula paringi cekap. Iki bahasa ngendi sowan kula dikangkan Ndoro Sintawaka mboten perlu tedeng aling-aling kan nglamar bojo sampean. Menawi dipun paringaken sampun kula betahaken sandhang kalih pikulan ananging menawi mboten dipun paringaken yasa jagang lebet borang kapurancang Petruk sagah ngobrak-abrik Madukara kok sing tawake aku iki.
kemen nang wae. Nyun. Kok ngalih mburi, Gong, wis meneng wae, Truk, meneng wae. Aku pokoke arep nginceng wonge wedok kae. Apa nyata Petrus saguh ngubrak-abrik yen diajeng ora tak ulungake nggih kepara itu. Jagat-jagat, ponokawan kok ngono kok ya ora diajarke ya karepe kepiye apa ya ora jeneng orang nyepelake marang bendoro. Nek ngerti nek aku iki garwane pengen ajane kok tadi dilamar. Penjara ora duka ngono apa piye? Petrus aja mlayu ketiban. Petruk pun mang nengke mawon, aduh, mesake rayimu deneng eneng Bagong. Ora patut. Dianggep wong aran. Ing jenenge Bagong iki pancen ora urus. Terus pundi pangeran panjenengan ora iso ngajar ponokawan. Bagong karo Petruk wis ketok omrene, kowe wani gawe wirangi diajeng. Ati aja takon dosa sabet Kyai Pamuk Rampok. Lega atiku, moro tuane tak engkuk-engkuk, pak antem ngantek biru erem raine. Ae, kowe mau ngeliling bojone darjane kaya? Ora. Ya mengeneng-eneng kurang ngandel. Watakmu mesti sembrono. Ora, Tru. Ambok gelem gumpes. Sepoto kok. Saiki kowe karo aku diuyak Ndara Janaka mongko ngasta pusaka Kyai Pamuk. Daturke Ndara Sintawaka. Amin.
tadi dilamar oleh apa Raja Noko Petro ngendi ana bojo dilamar kok sing duwe entuk mureng-mureng e kowe ora ngobrak-abrik Madukara anggipun kula obrak-abrik ning gemeng sak iso kula ning ampuna mlayu kula kali Bagong malah mati gawa kiai nyamuk spamuk kok nyamuk-nyamuk dheweke arep mateni kowe nggih banjur saiki alika malah mriki niku kula sumanggake panjenengan nyawa kula karo nyawane Bagong tanggungan sampean iki Abimanyu apa ponokawanmu Petruk karo Bagong adipateni Janaka kowe oleh pora ora yen ora oleh kowe wani ngajar bapakmu wani wah iki wis diduru anake men apa kuwi oleh-olehane wong cok nyeleweng-nyeleweng petruke anake nek pancen kowe wani banjur pusaka iki gawanan bapakmu Petrukno aja melu-melu tak ajare bapa patane moro tuamu ta warmatane Petruk karo Bagong iki iki lo tandingmu aja wani musuh karo Bagong kaya kita eman-eman Bagong arep tak rabek aja yongger aku trimo kalah ibumu nang endi rasa takon ibu ya sayo kondur nang Madukara kondur nang endi Madukara nggonen dhewe kana karo bojomu bisa mati aku tak melu wong-wong wis dadi ora karo-karuan mah anak kuting selebar mayang bisa mati kaya anake digendong Yongger, ndera ibu tak gendong. Ah, iki wedokan. Wong wedok ra urus. Jagat-jagat kok dadi ngerti nek ora urus ki yo kae. Dadak kokang suara. Wong wedok kok bojone loro. Narito kocap pora Den Janaka kabujuk marang Raden Abimanyu lajar kapiandhem nganti tekan sikil. Njaluk tulung pendhita sing mapan ana Madukara paten ana apa dene Dewi Wisawati sekecel enggak mangke kok rampungane nyawane Anda masih bersama channel Seni Budaya
Narsi kowe sapa Hanuman? Ayo gelem semingkir sangka Madukara ora. Lho lah kok dadi mah kowe nundung pengaring-aring kawan. Senajan to kaya ngopo kekarepamu aku ora dia manut apa kang dadi gunemu mapan aku ora nyuwitani Hanuman. Ora kena pringgake becik aja takon dosa gandeng siram. Aku culno sembono, aku terima kalah mati aku. Jinarito, Raden Hanuman, senajan to sipating Prabu Sokaus nganggep iku iku mudo. Orang nedya menggalih ingin dados panuni sang pendito ingkeng sambat-sambat ke sendarin kati pingangin. Ingin den esti pengendikan sang Bambang Sintowo. Ning mana harso matek aji maundri kang duwe daya bobote pitung gunung urusane 1000 gajah begawan Kundur Situin Dewi Wisawati ketaman aji maundri pepes podo salilko sirno margolai elangi pendito Badar Yitmane Patih Prohastro Dewi Wisawati Yitmane Dewi Sarpo Kenoko. Paman tetep mboten saged mejahi Janaka ingin talon swarganipun Lesemana. Lah pancen mbebayani mboten perlu dipun penggali kata-kata senajan to dinten menika kula lan panjenengan saged nyernaken Janaka gantos dinten budidaya amrih menika sampun ngantos kangge swarganipun tiang-tiang Pancawati. Pancawati aturna marang Kanjeng Diwaji mbok menawa besok aku sowan sak wanci-wanci bisa ganti busana aja nganti banjur lena wawasane supaya waspada ndulu pisowanku iki menapa mboten kepareng kula nderek sak tindakipun sang Wikumudha. Ora senggono cukup semene wae singgal kundur marang Pancawati nyuwun pangestu sing ati-ati aku tak nututi anakku Abimanyu.
kawi kota pokang kinal sambeting cari tua deking projo ngas ngamarto yen goro Indro Prasto pengagung tampil judi nangkil jenak jemalang poro kadang mitro maruju. Jopo praptani pun kakang Yayi. Wah iya. Semanten ugi kula ngaturaken pabekti Koko Prabu Dimas kembar ndak trimo. Saksampunipun prayogi ngedados lenggahipun Koko Prabu keparenga lajeng kula triparing pepadang tumrap ruwet rentenging Praja Ngamarta ingkang wedal sak mangke dipun tilar Dimas Arjuna. Ngantos sampun sawetawis dangu mboten nate sebo caos wonten Ngamarta Koko Prabu. Oh kadang kula Yayi, Yayi. Sampun ngantos sangat sungkawanipun Yayi Prabu. Jer sedaya titah menika gampil kenging cobi. Mbok menawi tumrap cobi ning Jawata tumuju dhateng Dimas Janaka minangka dados langkeping prihatos para kadang kula Indra Prasta. Inggih. Yen panjenengan Jawata marangaken kula suwun kanthi sangat sampun ngantos dangu-dangu cobi ing tumanduk dumateng kadang kula Yayi Arjuna apa ora banjur budidaya amrih Janaka eling aja banget-banget nggone deksya marang para garwa lan enget marang kewajibaning negara. Gampang Dimas pun kakang bakal ngeningake sipto luwih dhisik niti priksa onong tenging kaca paisan jliteng kakang kuwi kersana sinayang manggelung mangruk nining cakrang ira kumiterane asta aneng asta ngelingono tiwi kramane rasa gunung pitung gunung. Watawis danggelo imbal wecana kacarita pelajari Raden Janaka kabujung dening Raden Abimanyu.
saya tua, saya ngelidik. Ojo yang gerabi manyuku sudermamu. Apa kuwi wong tuaku wong nyatane banget-banget lek sia-sia karo cibu. Lah ibumu menyang endi? Ibu saiki wis mati lho. Ibumu tumeka pati? Iya wae. Sing mateni mara tuane kae. Bapak Janaka. Wah, nek buku aku malah bapakmu ajaren we. Dak manuh. Mah sing tuwa ngajan-ajani. Kuwi nek kok ngono ki ora isin, wong tuwa kok dajar bocah mergo le kembelingen. Kula nyuwun pengayoman Koko Prabu, wis to aja tok bacutake. Lan Dimas Janaka kendel aja melu-melu ngendikan. Abimanyu apa wae njur saiki yen ibumu tumeka sedo kowe nderek sapa? Aku nderek Rama Sintawaka. Sintawaka kuwi piyayi ngendi? Aku rung tau denger kok. Dos pundi Koko Prabu? Nyuwun pamit rumiyin badhe kula titi priksa. Nyumanggaken nek dititi priksa ki dikapake. Mengatak delok kok ngapa wujute? Ning ora kena dipateni lho wae. Nek dipateni tak obrak-abrik ora. Wong kuwi cetok bisa ngomong Abimanyu kok dipateni. Janaka, kula. Ayo melu aku. Inggih, Dimas Werkudara metu njebul. Bagus warnane, nang ora bakal pangling atase satriya kok tejane Tejo Gurniti. Gak lepasi senjata cakra kuwi ngremke peningal Padang. Ditinggal palakrama bojomu kowe ora kena nesu, ora kena banjur muring-muring, ora kena lunga. Ngisen-isen ke pun kakang kaya dudu adine Bathara Kresna. Mbok is ben dujo sakarepe sesuk nek tuwa ora mari dhewe. Estonipun anggen kula lajeng tumindak ngaten menika mboten kok jalaran kula dipun tilar palakrama. Wanita ingkang ngladosi Pangeran Janaka menika wanita bebaya penjajah saking manca negari. Yen Koko Prabu sampun prisa kawontran negari Madukara, temtonipun saged mangertos dumateng pikajenganipun ingkang rayi. Apa sebabe ngamarta ana Bathara Kresna kok dadi ana bebaya kok mingkendel wae? Nek ora ana wong kok ngene sing temandang kok tanpa ana sing padha mprisani. Dari kagungan kaca paesan kok tanpa digunakake kebangetan temen saku dadi pengayom kok ming kendel wae. Nek ming loro larane ngatine Sembadra tetep ming digendelake tanpa banjur menggali. Orang ngerti kuwi bebayane goro kebangetan temen piyai sepuh kok sak enake dhewe. Madamu amuk adiku aku. Janaka kula kalu bojomu kan. Ayo no tu
guna lubotku sing gedhe pangapuramu. Ayo kundur. Mboten. Kula sakniki pun dadi bojone Bagong. Ya Mas, gemang ah ndak ora tenang. Wah ya ora iki ya ora ngono kene iki wong meneng wae Mas Di. Singgol. Ora sak enake dhewe kok go. Kaya ana tuna luputipun kakang sing gedhe pangapuramu. Panjenengan sampun nenget wis. Benjing malih kenging palakrama nang wanita kedah dipun presani apa ya wanita sak benere apa wanita sejati apa dudu. Ora mung waton ayu. Yo. Bangeten temen. Piyayi kok anger nggugu kersane dhewe ana rupa sing ayu banjur gemiwang. Ora mikirke marang garwa sejine. Iya. Kundur. Kundur. Mudel denengan. Petro, Nun, ayo syukur kowe ngomong adikku Sembadra. Ah mboten kula omong cilaka rayimu iya. Kae wadya balane sapa? Nika wadya balane Prabu Kunjono Warso Seno opo wadya bolos saka sabrang durno. Sopo iki? Aku Werkudara kowe. Prabu Kunjara Warsa. Setane Rama Penemban aku belano kelakon poncali sikil raimu. Mati kecemplung segoro, mati tiba ndangkal. Aja nganti tok ayoni pengamuke Werkudara kaya banteng ketaton. Becik saki mundur gaman-gaman dibongkok genderane padha digulungi. Sak pontale Gustimu Prabu Kunjana Warsa ditututi tumeka negara Prajimantara sedhih.